fardhu subhi wal dhuhri wal asri wal maghribi wal isya. Allahu akbar. Iku dicatat karo malaikat wong gendeng. Sembayang model lompat. Maka masuk bulan Rajab ini ada peristiwa pertama kali Rasulullah menerima perintah sholat. Makanya untuk pengiling kita semua sing sholatnya dereng jangkep monggo dijangkepke. Ngaten nggih Bu nggih. Mugi-mugi barokah pengawasan niki, sing males-males lereng, sing rajin tambah rajin, sing ora tahu sembayang dadi sembayang. Bahkan nyon sewu Bu, ada orang lagi terpuruk, cemerap terpuruk, lagi susah, lagi sumpek, lagi terpuruk. Apa yang pertama kali diperbaiki? Sholat. Jenengan amalan badhe ditimbang, apa yang pertama kali ditimbang? Sholat. Loh, kula wonge dermawan selama di dunia. Kula wonge baik hati sama tetangga, tapi kula mboten sholat. Kira-kira dihitung napa mboten kaapiane? Mboten. Kenapa? Karena yang pertama kali ditanya, "Salate piye?" Ora salat rokok. Sampeyan salate piye? Salat. Terus dosa-dosa liyane, oh iki ternyata senengane iki. Lho Bu, semua dimintai pertanggungjawaban. Ana wong iku lucu muni. Menene aku ditakoni ning aku nek meneh wis mati, aku gak sembayang gak apa-apa. Soalnya aku wis ngerti pertanyaane nek wis mati apa. Lho, sampeyan wis ngerti pertanyaane? Iya. Marabbuka, siapa Tuhanmu? Gusti Allah wis iso jawab aku. Dadi masih ora salat aku wis ngerti jawabane. Boten saged ternyata Bu. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Akan ada masa seluruh anggota tubuhmu dimintai pertanggungjawaban tanpa engkau berbicara. Bahkan kalau wong iki nyuwun sewu Bu. Wayah kaya ngono. Niku sing ngomong duduk lambene. Lah kula lho lagi serius-serius dadak ana wong kaya ngene. Jenengan sampeyan nyentok napa dereng? Dereng nggih. Mata ditanya. Wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, semuanya dimintai pertanggungjawaban jenengan tanpa berbicara. Mata, selama di dunia kamu digunakan untuk apa mata? Aku digunakan untuk ngintip wong wedok adus. Sing jawab duduk lambene. Napa nih? Meripati. Irung ditakoni, hidung selama di dunia digunakan untuk apa? Oh, aku selama di dunia digunakan untuk mencium bau masakan, untuk menyiapkan orang-orang yang sedang berpuasa. Oh, irungnya saksinya api. Tangan digunakan untuk apa kamu tangan? Oh, aku selama di dunia digunakan untuk bersedekah. Kaki digunakan untuk apa kaki? Selama di dunia aku digunakan untuk masuk ke dalam tempat-tempat yang untuk bermaksiat. Na'udzubillahi min dzalik. Makanya sedaya ingkang teman hadir mriki, mari kita perbaiki hablum minallah, hubungan kali Gusti Allah, hablum minanas, hubungan sesama manu. Podo-podo sayange ambek podo menung sane. Kita niatkan semuanya untuk ngaji. Napa Bu? Ngaji. Lah jenengan lho mosok kalah karo walang. Semrap walang. Yo walang ae ngaji. Jenengan semrap lagu walang kekek mboten? Sorep nggih. Pripun lagune pripun? Walang kaduh. Ngeten. Coba Mas, mlebune ning kek ya. Kek walang kekek. Makanya jenengan mengikuti mawon. Sing penting kan niki kan dereng nanti dibawakan. Jadi makanya jenengan ra dipelan suarane. Warnane apa ya lagune kemar? Ijo, mabur layut ning suket ijo. Makanya mengikuti mawon nggih. Yuk, mlebune kek ya. Tak tumpuki lho.